aku ngono kuwi. Ojo ganggu penonton. Siap ya kabeh ya. Kowe menjadi. Tawa. And
kok ora ana sing jentik ngono lho. Jendet ya. Gelem ya. Ketoke lucu ngono. Udan-udan jendet mbek opo-opo kok. Engko ta sing teles-teles rita sing ana banyune oblak-oblak ngono ra apa-apa wis. Ya. Tak sediakan wis. Oblak-oblak ngono ya, tak jendet ya. Malah gure ketok. Sloku pathok-pathoki golek kopokan banyu siji-siji. Ora sanjane nek oblak-oblak ngono ya. Nah, biasa coba ngerti iso ditanduri pari, oke? Emak cantik. Piye tapi ceritane? Emak cantik. Emak cantik ala ya, emak cantik, asik, emak cantik, atit, emak cantik, ala cantik, tak mana kiwe, tak otong ngandung, bagus kiwe, entang ngabrat, entang ngabru, ora sing kecembung jan. Kok sih kancamu gletak, kanggo sing gletak ya, sing lirik, sing jengking dan sebagainya. Emak cantik, ini mesake jarane nek meteng piye kae. Padha tangi joget maneh karo
dene ngono ra sida. Yuk Mas Pawan. Jam 3:30.
mbek sak